Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, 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 rahayu sagung tumitah, rahayu sagung tumati, rahayu ingkang pinanggih. Nuwun kawula nuwun minangka miwiti atur kangge hamiwiti anggen kawula badhe minangkani pamundhutipun Bapak Suyitno ingkang dalu menika nedya badhe angluari Sukerto saha sengkalanipun kang putra kaliyan sedherekipun. Pramila pindah matur terima kasih ingkang tanpa pepindhan dhateng ngersanipun Gusti ingkang akarya jagat. Ing rikalenggan dalu menika kula panjenengan sami saged ndherekaken ngrawuhi acaranipun Bapak Suyitno tuwin Ibu Sanipah kanthi pinaringan kebagaswarasan saha tinebahaken saking rubeda lan sambikala saengga rawuh kula panjenengan sami wonten ing mriki sedaya pinaringan kalih sener ing sambikala. Amin Allahumma amin. Dening kanggo kalih manut dhateng syariatipun Gusti Rasul kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun netepaken kula lan panjenengan sedaya nderek-nderekaken dhateng syariatipun, nderek-nderekaken dhateng sunahipun sehingga kula tuwin panjenengan sami saged mangertosi pundi margi ingkang dipun ridani dening pangeran lan pundi margi ingkang dipun bendoni dening Gusti ingkang akarya jagat. Dumateng para bapak tuwin para ibu sedaya ingkang sami dahat kinurmatan, wonten salah setunggalipun ajaranipun leluhur kita sami ingkang kala rumiyin amiwiti yang gelar jagat wonten ing bumi tanah Jawi menika sampun ngajaraken dhateng anak putu ingkang titilar wonten ing bumi tanah Jawi nalikane tiyang kala wau nandhang rubeda, nandhang Sukerto saha nandhang pacoban saking ngersani Gusti kang akarya jagat kangge mungkasi wontenipun Sukerto saha Sengkala kala wau sarana ingkang paling dipun ajaraken utawi dipun andhalaken tiyang Jawi nggih menika ngawontenaken ruwatan. Pramila ruwatan kala wau mboten ateges ajaran ingkang syirik, ajaran ingkang musyrik utawi ajaran ingkang nalisir dhateng angger-anggeripun bebener keranten panjenenganipun ruwatan menika mboten klebet wonten dhateng ajaranipun agami. Intinipun agami pancen mboten ngajaraken ruwatan. Ning tiyang Jawi menika pitaya lan sampun yakin kanthi sarana ruwatan menika lah minangka kangge tiyang ingkang bendune Gusti saged luar saking bebendun menika kedah ngawontenaken ruwatan. Ruwatan menika binagi wonten macem-macem, wonten ruwatan syarat, wonten ruwatan resmi ingkang ngawontenaken pagelaran ringgit, wonten ruwatan ingkang kanthi nglampahi semedi, kanthi nglampahi spiritual lan sapanunggalanipun. Dalu menika minangkani hajatipun Bapak Suyitno tuwin Ibu Sanipah. Bapak Suyitno tuwin Ibu Sanipah ngersakaken dipun ruwat syarat. Pramila kanthi ngawontenaken ruwat syarat menika menapa ingkang dados sengkalaning manahipun Bapak Suyitno tuwin Ibu Sanipah saha ingkang putra mugia dipun gantos dening Gusti ingkang akarya jagat
tinggal sedaya Sukerto lan Sengkala menika sirna andadosaken tentreming gesange Pak Suyitna Tuhan Ibu Sanipah anggenipun netepi gesang wonten ing alam donya menika. Pramila kanthi menika panuwun kula panjenengan sami kanthi ngawontenaken rawatan syarat ingkang kados ngaten menika minangka tandha rasa bingah saha rasa syukuripun Pak Suyitna Tuhan Ibu Sanipah dhateng ngarsanipun Gusti ingkang akarya jagat mawi lantaran rawatan syarat hajatipun Pak Suyitna Tuhan Ibu Sanipah pinaringan kabul. Amin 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 ya rabbal alamin. Para bapak dan para sederek sedaya ingkang satuhu kinurmatan, sampun wangsul wangsul kula ngawontenaken ruwatan syarat utawi ruwatan masal saben-saben taun, saben-saben wulan, saben-saben minggu, kadang-kadang kathah para sederek ingkang sami nyuwun dipun ruwat, tujuanipun ugi sami. Rikala tiyang kala wau sampun pados usada, pados tamba kaspundi carane saged medal saking Rartu, medal saking Bebendu, medal saking Sukerto. Pungkasanipun ingkang sampun dipun padosaken srana mriki ning pungkasanipun nggih kanthi sarana ruwatan lah ingkang saged mungkasi utawi saged njawab dhateng keluh kesahipun utawi penandhangipun sederek-sederek ingkang sampun nyuwun dipun ruwat. Pramila kula tegesaken malih kita minangka tiyang Jawi ingkang dipun lairaken wonten ing bumi Jawi, wonten ing Nusantara, ingkang mestinipun leluhur kita menika mboten leluhur ingkang goblok utawi leluhur ingkang bodoh. Sesatosipun leluhur kita menika leluhur ingkang sangat jeniusipun. Buktinipun tiyang manca negari menika mboten saged paring pepajar, mboten saged paring pitedah kangge cara ngluwari dhateng Sukerto lan Sengkala ning leluhur kita sami menika ingkang saged nyatakaken lan saged mbuktekaken nggih kanthi sarana ruwatan syarat utawi sarana ruwatan masal utawi sarana ruwatan ingkang estu nyatanipun kathah kawula atau kathah sederek-sederek kita utaminipun tiyang Jawi menika ingkang saged luar saking Bebendu, Sengkala, Sukerto lan sak panunggalanipun. Namun paweling kula dhateng sederek sedaya keranten wonten ing Nusantara menika kathah budaya-budaya ingkang dipun sebaraken kalian tiang-tiang saking monco ingkang menawarkan janji nika dan niki nek timbangane sedaya menika namung kira-kira nggih. Monggo kula ajak sareng-sareng wangsul dhateng kapitayan kita sami nggih menika Kapitan Jawi keranten bangsa ingkang maju, bangsa ingkang saged kuat menika bangsa ingkang eling dhateng budayanipun piyambak lan budaya ingkang saged majeng menika budaya ingkang purun ngreksa dhateng bangsa ingkang maju tegesipun nggih menika bangsa ingkang purun ngreksa dhateng budayanipun pribadi. Mila salah setunggalipun contoh dalu menika nggih menika Bapak Suyitna Tuhan Ibu Sanipah anggenipun netepi darmaning gesang wonten ing alam donya utaminipun gesang wonten ing bumi tanah Jawa. Pramila Pak Suyitna Tuhan Ibu Sanipah nderek angleluri lan nderek ngurip dhateng budayanipun pribadi. Mila sepindah malih mugia kajat lan niatipun Bapak Suyitna Tuhan Ibu Sanipah anggenipun dalu menika nedya badhe ngruwat Sukerto saha sengkalanipun dhateng Kang Putra nggih menika ingkang nami Ahmad Firdaus. Lajeng
sederekipun ingkang nami Bapak Sudiran tuwin ingkang garwa Eri Susanti, lajeng Bapak Ponco Suwito kaliyan ingkang garwa Surtiah Sukerto lan sengkalanipun wonten ing dalu menika badhe dipun ruwat ical Sukerto lan sengkalanipun mahanani tentreming jagat lan jasadipun amin Allahumma amin. Ya, pramila saking menika Pak Suyitno tuwin Ibu lan sederek sedaya nggih kula aturi lerem sawetawis kula nedya badhe amaosaken mantra-mantra sakti pangruwatan ingkang tujuanipun nggih menika ngicali dhateng Sukerto lan sengkalanipun panjenengan sami ya. Keparenga lerem sawetawis nuwun kawula nuwun. Maju. Hong mrayuganira Sang Hyang Angkasa lawan Pratu mijil saking limu-limu mijil yuganira Sang Hyang agilang-gilang ing siti pinawungan ing samudra kumambang lembak ana daging ana getih dudu getih aranmu Sang Rama salah hakiri sakilomaya kudu manik kadya manik samustika giya murup hangarep arep nekakaken Prabowo ketuk lindu lan prahara lesus agung aliwaran geter panter lan pantor murup ingkang kala ludra gumesangan ing triloka ngune weh kang Padma Cakra ngono weh Bathara Guru awigenam Rama Sidi Hong Namo Namah Saha Hong dina aku purwanira ing pustaka ginuthuk ing Padma Cakra ingkang minangka sirahmu ginuthuk ing karameyan nyata dadya rambutmu ginuthuk sireng panalan nyata minangka bathukmu ginuthuk ing rengas wastra nyata dadya alismu ginuthuk ing surya kantha nyata kang dadya netramu ginuthuk sireng kilatnya nyata kang dadya kedhepmu ginuthuk ing sireng mani nyata dadya kupingmu ginuthuk sireng momoko nyata kang dadi pipimu ginuthuk sireng pananyan minangka pasumu ginuthuk ing rindung wastra nyata dadya untumu ginuthuk ing waja lidah nyata minangka ilatmu ginuthuk ing panawan nyata dadya wangmu ginuthuk sidang panawan nyata dadya telakmu ginuthuk ing waja sumah nyata minangka janggutmu ginuthuk ing wesi pangot nyata dadya gulumu ginuthuk wesi gulmana nyata minangka baumu ginuthuk sireng candrasa nyata dadya tanganmu ginuthuk ing palempengan nyata minangka salangmu ginuthuk ngambil wastra nyata minangka dadamu ginuthuk sarwa sanjata nyata dadya igamu ginuthuk sireng padupan nyata minangka atimu ginuthuk sireng genitri nyata kang dadya amrumu ginuthuk ing sandiwidi nyata dadya jantungmu ginuthuk segara amenan nyata minangka wetengmu ginuthuk sireng lukita nyata minangka ususmu ginuthuk rencang wastra nyata dadya ototmu ginuthuk ing waja sari nyata minangka balungmu ginuthuk pancaran rencah nyata minangka dakarmu ginuthuk ing baka wastra nyata dadya wangkungmu ginuthuk sireng padeksana nyata dadya sikilmu ginuthuk ing warastra nyata minangka garismu ginuthuk ing waja niwal nyata dadya tapakmu ginuthuk ing gara wastra nyata minangka gedhemu ginuthuk ing karna wastra nyata minangka nafsumu ginuthuk kumejot amolah ambekan hangat teka giri-giri awakmu wegah uger asale tanjata gimbal angrek anguwuh-uwuh mura sira mulata mangetan sekeng para jawata kegiran dening sira dihandeleng rupamu aranmu Sang Rama salawe gena amestana Rama Sidi Hong Namo Namah Saha Sanggara lumereng sangkaning lara Wisnu kang kena lara lungguhing otot lan ampru kang lara mulya dening Bathara Brahma. Brahma kena ing lara lungguhing daging lan getih. Kang lara mulya dening Bathara Guru kena ing lara lungguhing lisan kang lara mulya dening Sang Hyang Wenang. Sang Hyang Wenang tan kena ing lara marang Sang Hyang Wenang kumpul panunggaling rasa-rasa jati mulya saking Kang Wasesa. Wong ilah ing saudana durga kala sawadana kerti dura tumurun ing nur cahya madya awur dewata muja aji sang ati-ati
Amaraja ta ajiku Amaraja ta wuwusku ya Maraja Jaramaya ya maranine Rama ya ha sira ya para siya Hamidasa sadamiya ha siya para siya ya midara radamiya ya sira para siya ya siha para siya lawageni sikutara sikutari si brenggala si brenggali si pitapa si pitapi si pintaka si pintaki si turbala si turbali si rumaya si rumayi si udaya si udayi hadayuda saudaya hati udaya hong namo namasyaha Hong yoganira sang yang pratiwi mijil kamulan bedari umum mijil saking limu-limu ngusap salinarira mijil sang yang kurasa kusika mijil Bathara Gugra saking balung kamulyan ana kang sang yang kurasa saking daging kamulyannya ana ta kang Bathara Maitreya saking otot kamulyan mijil sang yang Pritanjala saking sungsum mulanira kinen agawe lupa kusika melu alumeh tinudene sang Gugra melu alumeh tinudene sang yang kurasa melu alumeh tinudene sang yang Maitri melu alumeh teher mijila wikalpa nehering patipatan kusika mesat mangitan sateman dadi emong sang yang guru mesat mangidul sateman dadi sarpa kurasa mengesat mangulon sateman dadi buta sang yang Maitri mesat mangalor sateman dadi dengan kuning sang yang Pritanjala ingkang kinen agawe luka hangen jaliring Bathara kang ngriwe harerewahan dinilata rasa asin sateman dadi uyah kuning ta bedari umusina yang jagat nata ateman popo cintraka cinandak suku sinungsang hajrit hang wuh asale tanjata gimbalanguni weh Bathara Durga hong namo namasyaha Hong Marwanti Yogianti kagiat sang yang Mandala Giri sinurak para Jawata mijilaken kasten nirana banyu teka wetan putih mili mangulon hangileni bedari Sri Guru Werdawerdi dadi Hong Marwanti Yogianti kagiat sang yang Mandala Giri sinurak para Jawata mijilaken kasten nira ana banyu teka kidul abang mili mangalor hangileni bedari Sri Guru Werdawerdi dadi Hong Marwanti Yogianti kagiat sang yang Mandala Giri sinurak para Jawata mijilaken kasten nirana banyu teka kulon kuning mili mangetan angilani bedari Sri Guru Werdawerdi dadi Hong Marwanti Yogianti kagiat sang yang Mandala Giri sinurak para Jawata mijilaken kasten nirana banyu teka lor ireng mijil mangidul hangilani bedari Sri Guru Werdawerdi dadi Hong ilaheng minangka aranku sang yang Gandusati sang Haila Santiguna ila warna sang yang ayu palungguhanku sang yang toya pangadeku nagaraja ing dadaku naga melet ing guluku gelap ngampar suaraku iduku tawa ing sakalir netraku sang surya kembar kila tambarung ing cahyaku durga durgi kang ngiring aku kang sun deleng padha lengleng kang ndak pandeng padha bengeng hong namo namasyaha Hong risang tebi sun hang idung-idung kusi banyak dalang ngendi nggonira alinggih Rejasa kumitra matreng singa perang yana hang upita narawangsa gendere pinatut barung ulung tenyar ing prasada sira kang Antagiya hang adeka waringin sungsang amrang ngampel gading tugelen gawe sanggar pangerwatan Ujarala pangerwatan Sara Supata supataning sanak atuwa hang ngruwata supataning Hanggerwata sagung mala cintraka hanggerwata lara raga ngrara gena gelah talutuh ilang katuta barat lesus katuta ing lesus agung lebur ajur ilang musna ilang saking tanana hong namo namasyaha hong latak ruang maring sendang samandula mandalane wong mengare aneke kiulung kembang kudu sik bisa ngaji dukuhe ki empu ana bali anyar tanpa gelar ana takang sumur Bandung timbaning timba kepala taline usus sing maling siwur barut tanpa kancing garaning winaju aji sulur kemudining waringin banyune ludira muncar iline mili mangetane lo katuta ing banyu mili lebur ajur musna ilang Hong latak ruwang ana Joko amenek si kembang amenek hang utabil ana si prawan liwat dinulur paning ayu prawan hang aku lara lah tomaroso ing rerewahan anonton kitel muni ding calembrang ding calembrung hang ngru kang kodhok niya tingkae harangkal-harangkal sedayane arep nauta anutaraga gung gena wong hang idung banyak dalang tetangga yen ngrungokake saben dina tanpa dadar yen ana prawan tuwa utawa Joko tuwa dumadakan gelis krama yen ana wong kang kena gering dumadakan gelis mulya yen ana kang sedya ala teka mundur tanpa karana sampurna ing banyak dalang kang hang idung temah sampurna
Hong letak ruang maring Bengawan nonton larung keli larung isi banyak dalang loro sanake den larung benjang jamur dijamur dipo katuta ing Rayana ana manuk cicak waja hanucuka kalarung keli berna gawenen lunga Genamastuna Purnama Sidiha nama-nama saha tunjung adus ing banyune mili telaga manik uma kang hangetusi durga anggosoki Wisnu kang hangentas winisik kala den eling sira mulya ing jati sarangan asal ira teka ora sira mulya marang ora asal ira teka jati iya mulya marang jati ingsun sejatining Wasesa. Wong anake Kurandian hangat dekat sesek debah. Moyo-moyo hono moyo katon kang hanonton melu katon kang tinonton ora katon. Awit Genamastuna Purnama Sidiha nama-nama saha. Bukanira sira prasini jiwanggono patranyana Prakasirawah. Prakasipa boga wali purna hong bestu waloya temah hong bestu waloya. Gradesa gunem ramanisa tardini ping sapta muni dewayu hong bestu waloya temah jati temah waloya hong bestu waloya. Aku dalang kandha buwana hangat tek pusaring jagat aningali memelok ing kalangan tanggal pisan 14 murup tan kenaning pati muncar tan kenaning surem aku dalang jati Wasesa winenang Hamasesa awit Genamastuna sidem lungguhku pakuning bumi telapakanku sangga buwana gedebok sang Nagaraja kelirku sang Tinja Mayu Begawan sang Retnabudra palunturan sang Alimengan Blinjongku sang Banyuteja sang Hyang Guru kang Hamayang Widodara kang hangameli widodari kang anonton padha katon kang tinonton ora katon hong Mastuna masidem Omawi Genamastu mugi rahayu sagung dumadi ana kersaning ingsun hamadake jagat ingsun padhang saka udrat ingsun kasembadan kabeh sedaya ingsun slamet sak polah tingkah ingsun biar padhang tan kurang sawiji apa ana kersaning ingsun Hangruatmala Sukertaning Bapak Suyitna ana kersaning ingsun Hangruatmala Sukertaning Ibu Sanipah ana kersaning ingsun Hangruatmala Sukertaning Ahmad Firdaus ana kersaning ingsun Hangruatmala Sukertaning Bapak Sudiran ana kersaning ingsun Hangruatmala Sukertaning Ibu Eri Susanti ana kersaning ingsun Hangruatmala Sukertaning Bapak Panca Suwita ana kersaning ingsun Hangruatmala Sukertaning Ibu Sutiah karana kersane kang maha kawasa mugi paring pangsa marang kang sami nandhang Sukerta. Amastuti Kintaka tumurunge amastuti tumuruneng Kintaka Weda pangruwatan kapustakaning para dewa sabdaning Yang Widiwasa. Pangruwatan Ujalara Pak Ujarala pangruwatan Sara Supata supataning sana Atuwa supataning Atuwa. Sekeng Papa Cintra Kamala Sukerta katuta ing barat lesu sajur lebur ilang musnah. Ilang saking tanana ilanging Sukerta temah hayu juwana pinanggih widodo ing salami welami wilayah mangarjana madya awit Genamastuna sidem sun hamata ajiku Sudamala sabdane kang mantram sakti umame Genamastuna rahayu sagung gumelare yen tumama Sudamala mala teman sirna mala sirna temah hayu juwana pinanggih widodo ing salami lami sun hamata ajiku Sudamala ya sabdane kang mantram sakti yo sang mutiara ron putih sang Aryadi walungguhan roh sang ari-ari ron tali kang kedah cer ron bebayi sang putih mata ron raras papras ron ngaran tali sang cegah kang aweh buga ana kersaning sun anupeksa Kintaka Weda pangruwatan pambirating momala pangesing durhangkala sangkala padha lunga godha rencana tantu mama bali ngadangka jin setan preprayangan dadya bandan kateman sumantram sakti sampurna ing mantram sakti kang nandhang Sukerta temah sampurna kilasal wiring bebaya rubeda lan bodho rencana padha sirna Sukertaning mahananing rahayu widodha niring sambikala ing salami-lami wilayah ing mangarjana madya awit Genamastuna Purnama Sidiha nama-nama saha
wirahing wong mangarcana madya awigena mastunama sidam upah mayana siwa ana sabdane Sang Hyang Maha Agung ngmurwakani gumlaring jagat raya sampurna tanpa kirang samya lumampah tanpa kendhat anyar kala magilingan gilir gumanti Surya Candra Daru Kartika amajari jagat raya angin bantala her samya meh wartama marang gesanging para titah samya inggih ingkang maha luhur ingkang wujudane ngamenehi siningrat winadya obah usik tuhu apan saking ananing Gusti amartaning jroning alam sihir kabir omawi genam mastu mugi rahayu sagung dumadi ana kersaning sun ulat ring pakartine Kiai Dalang Kandhabuana inggih dalang sejati ingkang sampun pinaringan tinarbuka pepajaring budi pinaringan hangunduh mantra-mantram saksi panulaking mala rubeda sarta bodho rencana brahala sirnaning mala sukerta sirna saka purbaning wasisan ingkang maha kawasa rahayu rahayu rahayu